Ati ulang toro. Halo teman-teman semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Masih bersama saya teman-teman ya, alhamdulillah masih selalu dalam keadaan sehat. Buat teman-temanku semuanya dimanapun berada, sehat selalu ya. Jadi kali ini saya mau panen jambu berdua sama Mbok Jamiah. Saya nunggu Mbok Jamiahnya teman-teman ya. Ayo wis panen bareng-bareng ya teman-teman ya. Ini jambunya waduh gembel banget. Kak Payu guys, jambu kancing, jambu lipstick ya. Wes tetap stay tune ya. Ayo ke belakang, cola, cocok, cocok. Nah untuk mabot kita potong, kita untuknya. Se. Ini ame mau menggibah burung guys. Gibah burung guys. Gibah dia dari tas. Mbak cilik cilik. Anu mbak, ini jambune kerdil. Gak ono panas, gak ono udan. Jadi ini musrat, tapi manis yo. Untuk jambu guys, panen. Iki jenenge jambu pentil. Panen raya meraya. Semene, kita kini aja bisa gede. Ya guys, tapi barang wis abang kok. Nggo anganku ku kuntet to, Mbak. Mulus sing dicek diemploki biyen siji iki wis sing katek dipecah kowe. Cari-cari kesempatan, kesempatan dalam kesempitan. Pus. Kene lho, lho ning golek ya aku. Renget, guys. Sikil mateng dipangan remi. Rene ya, lol. Aung-aung ae. Kita ngarane pin lol, lol, lol. Apa? Minggu genyone dipasang. Iya, minggu. Lali ya. Apa ini sampai kerenan minggu? Mau? Mbak, apa? Iki dirujak, yo. Sing usah dipitili wae langsung mungkul-mungkul dipinti kumbien. Sak semut-semut e bisa nah, nene. Kremes terus wae. Rujak kremes. Arane rujak kremes, guys. Panen guys, panen jambu, pentil. Jambune jambu pentil. Jambu pentil. Godong keneker, godong kenongo. Godong keneker, godong kenong. Terus parah. Godong keneker, godong korok. Terus. Pak kul kakain mikir lorok. Golek sing dawa sik. Jambu anu. Sing akeh, Mbak, yang cukup. Mbok winginane api ya, Mbak, gede-gede yo. Nyenengno winginane. Ya iku bener ing kakang iku. Ning gone sampean yo. Apa sih sampean niku nyetel tip karo manter kok? Kakang ngetes, Mbak. Ngetes bendino, gendang gendung-gendang. Ontos sing parek rika. Diamuk iwe ya man, ini parah nih. Langsung wong kon nutup. Pas ya. Bubar mas. Ini gak ada jambu kuyuk ane kuyuk. Gak ada, jeruknya lho. Entah wis, kok mulai mana. Situ aja gak ada. Ada sih, cina. Ndi enak. Ndi mbak. Kok ngetak di kepalan bisa. Ndi sih. Kayak teko kene kayak mbok. Kok ono gak ketok. Ro, kok gak ro. Merinia. Aduh, sak pentil. Mbak, tenan ta petene peteku kok sing kono gembel kok.
Kebasen wae sing ngono. Kok iku lek mlayu nang petik ya teke petik ya. Lah ya kadung mesti tebes keneng disengket ya magi disengket, Mbak. Kadung mesti tebes keneng dibiantel ya dibiantel. Maksude iku nek wis ceblok ning petik ya teke petik. Duriane kok edelengan tak. Iku pareng ditaleni critane. Anu penangkap lalat buah. Ngono ya tetep dipangan lalat ae durene. Bolong-bolong Mbak. Tak susu itu rene. Mati semua. Mbak, entek no. Entekkan. Habiskan. Cilik wae. Bisa dong. Mana ireng-ireng ya kaya. Bisa jambu iki metu sak mene jambu apik ya. Enggak, ana ireng-ireng ya. Mending wis bae nek nuplok kan. Udah sore mentok ini kena. Tak. Mbak, juga neng dua orang. Penuh depan mentok. Mana kok bisa cemang-cemang yo? Anu, parang itu kupu-kupu kembali bensinnya nih kucing nak bentuk ya Mbak. Aman kula dicokot aku tanggung jawab lo yo. Cokotan jang. Iya. Apa lol? Aduh. Mbung iki bujang meneng-meneng bentuke. Ngamuk lu gereng wong. Arek elek ngamuk gereng. Iya, Mbak. Wah. Ya, kok teko ngarep ya wedi nek dicokot. Dicokot sampai langsung gak dicul-culno sebelum gluduk ana gluduk. Kata musilia nek kelantangan. Jambu. Jare kok dicokot tekatku kados sing ana gluduk sing bisa coplok. Iya tambah. Jare ro iku. Jare cokotno. Terus wong mati jare kadung dilengkapi kucing urip mati. Iya mulo, Mbak. Ya ngono dilengkapan kucing adung sematen mati yo empat nak kucing. Iya lek urip kaya normal ngene kok. Gembel jare nyang wong. Apa ngomong matine? Iya. Wah, aku yo wedi. Gembel sing coplok. Iya, terus niku mati pisan jare. Ya Allah Gusti, iya Kak. Makanya kan wong mati ku dijogok lho Mbak. Jare ku iku yo mbok temenane. Yo. Sing gelem digambel paling dulure yo. Anak-anak. Wis ana wong ning ngarepe. Langsung digok njambel jare Mbak. Ndan. Anggone nyacak yo Mbak, kan ngarep riko. Ya Allah mati aku langsung Mbak, awur amane ki. Ayo. Burung digambel aku mati sik Mbak. Buru di parane ngono mati, Bang. Coplok. Enggak mati ani. Panen jambu guys, tapi jambune kok Mbak, peleme Mbak. Rontok kak Mbak. Guys, sambil menggibah guys. Anu, kita masang bengune kok iki kok. Sik Mbak nunggu Pak Anam. Kok tunggu Pak Anam oke ya oke gitu. Begitu. Kok dituwi ni hang enom. Piye masih blungker-blungker wae tak puntuwi aku kuwe suka banget. Kok ae tak kei. Iku sik enom. Nanti waktu anak iyo, Mbak. Hah? Endi? Ning pagrian kono kon ro. Endi? Kono. Ngeta anaknya pagrian. Eh sapa? Andrika. Apa kat? Iya. Endi? Iki paling kak. Kono jare iya. Iku paling yo. Nyoba gak di senggek. Astemah ke enam ya sama iki anu, Mbak. Kan dia menghadap ke sana yo wilayahnya sana. Kan wis dipek. Ya guys. Jambu guys. Guys panen petik. Atelan toro. Petik guys. Atas wis. Atas num-num. Kare-kare enak menek-menek. Kok bisa menek iki? Ya iso lah wong aku gawe menek. Pare sih guys. Klengkeng iki mingi mah mati tak pikir mati. Iki pare, Mbak. Arpe tinggu nyangkok. Oh ya bubuk Pak. Iya Mbak, duitnya aku uwa kayak duit putih. Kayak Mbak. Duit putih ya. Iya. Situ putih lah lo. Wong ki mateng kok ya. Duit putih. Tapi posisi cemang iku paling. Gak, iki memang duit putih iki. Guys, duit putih guys. Nom nom iki. Apa
iku yo? Eh, mbak iki gembel iki, ya. Parah. Kok mbak gede-gede yo, Iya, gede. Kok mbak kok gede-gede kok ning kono? Wih, iya kok Oke, okay, mbak. Oke, okay, mbak. Bang, mbak. Mbak. Eh, uang ya. Aku tuan acara ngi kok mbak dijelayano. Aku seneng. Mbak, aku seneng lho iki. Es buah kersem. Buah kersem ini guys, kersem. Kersem. Kerbok kersem. Kayak gar gede ya, Mbak. Gar itu koyo anggur ya. Mbak arek gede ya. Buat jamnya sibuk guys. Mana? Ro, Riko. Pinter. Mbak, iko makan kok gede-gede ya. Nanti, bisa melebu dah. Nanti. Kan, gak melebu kan? Kono loh, Mbak. Wes lompok no kayak nolia. Kayak meledos. Kombing. Endi sih kancar? Kok orang teleneng anu yo di telekono? Duh kayak apa tuh ceplok ceplok? Nganu cerme kesemes? Apa mbak? Ambo, nanti kan tak cukup nang? Kok ya? Kayak mbak? Iku sampingnya. Iku apa, Mbak? Ambo. Napa ngene tepi? Kok mbak iku meneng kok? Iki lho. Demi anak, guys. Demi cintane sama anak ini. Apa-apa eling kok penyet kabeh telekune. Kayak telinta. Delok e. Gak wis gak popo, gak penyet. Lanang itu yo. Nggih, dikepiri. Mangane ora pujang ora melong-melong. Mbak golek sapa iku wong? Ndih, sepeda. Wong sepedaan ta? Oke, guys. Ini kepala tumbuh jambu ya, teman-teman ya. Ini cuma jambunya kecil-kecil ya, nggak kayak kemarin ya. Kemarin itu agak gede-gede. Jadi ini benar-benar ini jambu kancing kecil. Tapi ini manis teman-teman ya. Yang mau jambu merapat. Ini banyak sekali di belakang. Sampai jatuh-jatuh guys. Akhirnya sampai tumbuh jambu semua ya. Oke, teman-teman ya, terima kasih buat semuanya yang sudah nonton. Jadi kali ini panen jambu, panen raya bersama Mbok Jamia sama nyongge-nyengek kersem. Guys, karena ini mau maghrib, sampai di sini aja video saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di videoku selanjutnya. Salam sehat semuanya ya. Dadah.